Maning maning urung mau ngomong. Jetis, jetis, jetis. Halo, ya. Lagi diangkat kang Bang. Bilang kamu yuk. Arep ora kowe. Nah, kayak gitu. Yes. Urang. Mbah. Iwak apa kowe, Mbah? Iwak salmon. Salmon. Salmon sih. Iya, enak banget. Kurang ana ini. Salmon. Ki sing kulon dewek meneng bae iki, Jan. Sing kulon dewek ki ngalah, Jan. HP-HP-an bae. Oh iya. Nih. Jan enak temen gitu ya, hawane kayak nang kayak nang vertikal. Ih, Safa magi makan apa itu? Safa ini. Wah, kutul apa urung? Ya wis kutul.